Mahayu bagyo sagungi para tamu kakung putri ingkang sami rawuh sami lenggah wonten pidalempun Bapak Ibu Suni. Purwaning atur kepareng kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rob sidem permanem datanono sabawaning walang nalisik bebasan rem-reman datan indah samyono datan lumampah. Kang kapireng mungsu wonten ing pradangga, kang kapireng pating cengklang cengkling indal lir mandyaraga. Wah punika wau minangka pambukaning panyandra minangka pambiwara pratacara ngaturaken sugeng rawuh ugi kepareng kula nderekaken manungku puja hastawa. Puja hastati wonten karasaning Gusti Kang Maha Agung dalasan kebak ing berkah kang sampun rumentah. Kita saged kepal manunggal putri kalenggahan kanthi kraharjan tebih ing sambikala. Dasar kang sampun detek pideng sampan dawak kang prabata sembada ing griya. Kepareng Bapak Suni ingkang sampun netepi dharmaning asma dharma sak kepareng dhawuhaken putrinipun kang nami Dewi Sinta. Kepareng dhawuh kalian Den Bagus Safiuddin putra saking Bapak Sari dalah Ibu Misnadi. Kepareng Bapak dalah Ibu Suni kanthi nyuwun ilaning penggalipun para kadang sedaya. Jogorestipun dumateng Sarimbit mugi anggenipun mangun balisma. Mangun bebrayan tansah pikantuk kanugrahan saking Gusti Kang Maha Agung. Mugi bebrayaning saged langgeng wonten donya druping lahan. Ugi kepareng Bapak dalah Ibu Suni nyuwun gunge samudra pangamsama bilangipun hanampi karawan para kadang sedaya wonten kirang tanggap tangguh kupu mugi diageng pangamsama. Nuwun. Wis dumugi mangsa kala dumaweng kodrat saking panguwasaning Gusti kang akarya jagat. Ingkang sampun kepareng humarak wonten jroning pawiwahan kang sampun kagem kuluk jaladara susukan emas wana agung nambahi endahing pawiwahan. Dados dinukaring katresnan sarimbit ngenipun mangun balisma nggih mangun bebrayan ingkang agung. Tansah sumlawas tepinan kakung balang pertemanan putri. Gumanti teman putri balang mertepane kakung putra wujuding bebalang sarimbit kang wujud sura kang temuros. Sakala antiga kepidak pecah dening Safiuddin punapa werdinipun pecahing tigan mugi dados pecahing penggalih pinanganten kekalih. Ateges sakal pecah saking tanggung jawab ing tiyang sebakal saged mandiri santosa nggenipun mangun balisma. Daya-daya Dewi Sinta kepareng ndodhok sak sebokan amijiki samparane kakakung tegese sampun ngicali berat sukertaning jagat. Mugi anggenipun mangun balisma. Mboten wonten ribet bidang bebrayan ingkang agung. Dewi Sinta kepareng ndodhok sak sebokan amijiki samparan kakakung. Junjung derajat dening Safiuddin. Jawat asta pinang kali. Kusemange Dewi Sinta jengkar sakala. Tansah jawat asta pinanganten kalih. Kepareng ayi tata adicara lingkar jagat kaping 3. Murbeng langit tansah anemahi guna kaya ingkang kathah berkah barokahi dhateng bebrayaning pinanganten kalih nggihipun mangun balisma nenggih mangun bebrayan ingkang agung. Sak sapunipun lingkar jagat kaping 3 kepareng kandhek sak utara pinanganten kekalih. Jajar manunggal kang badhe kaboyong dening Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu Handayani. Punika Kanjeng Ibu. Mugia bobote pinanganten kekalih punika padha tegese mugia Kanjeng Rama mboten banjir sinemban siladan. Tegese boten bakal bedakaken pundi anak mantu lan pundi anak kiyambak. Pakaryan disangga bareng anggenipun mangun bebrayan. Ngaturaken sedaya kelepatan kula dumateng Kanjeng Ibu nyuwun tampa ing pangestu anggen kula mangun palismo. Iya Bu, tak trima. Ora bejo pangestu ning ibu tampanon ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama ageng pangorbanane Kanjeng Rama dhateng kula. Nyuwun dipangelo anggen kula mangun bebrayan. Iya, tak trima. Tak suwunake marang Gusti, muga kowe entuk berkah Gusti ya, Nduk. Ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama sembah sujud dumateng Kanjeng Rama. Nyuwun tambahan pangestu. Iya, ya, tak trima lan bejo pangestu ning Rama tampanono. Ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu minangka pepunden kula kang agung, sembah sujud dumateng Kanjeng Ibu nyuwun tambahan pangestu. Iya, ya, bejo pangestu Ibu tampanono. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Sugeng dumateng Kanjeng Rama. Eling-eling minangka kang bangkit angukir jiwa raga. Sugeng dumateng Kanjeng Ibu eling-eling minangka papan yuga brata sangang wulan sedasa akrih.